Padha adem nang kono adem lho. Ora. Malah panas. Jero panas. Oke. Itu lah pulangan. Ndelok apa nyambon, ndelok apa nang mburi yo. Aku nanti liburan. Daja dimuntalke. Dikon mlebu ke lah. Lebu yo. Adem. Enggak. Nang jero yo tak kupaske yo. Ning jero yo tak kupaske. Sing akeh. Arah-arah ki. Itu sih kan nunggoni iki. Nunggoni apa? Ya nunggoni apa? Sira mau diparing apa ora kasih nang jopo? Wis. Mau jopo. Oh. Iku mah. Kelendeng rawangan mak. Ora apa-apa. Dikon mlebu. Mana mlebu iki doang. Apa mak? Dikon mlebu. Sing sapa? Simbah. Lebu ya. Doang. Arah mak. Mau ditakoni simbah mikire apa ngono. Bar apa sih? Ya, Mbak. Ada iki ya. Iki wis Nunggoni titik. Ya, PTN nang nggih. jambu iki Hai bengi. PT. iki ilang. Ora PT turu wae. Tahun apa iki? Hai aja dilek ikono. Karena tidak. Halo PT ke turu. Kamu nakal lain. Tidak mau PT kok. PT. Mlebu yo. Mlebu ya, Mbak. Anak lebu. Sira ya tindak gaski melocot ya. Apa nya disawat? Serong ngelepor ake lah. Ora. Yang ngeleh lah. Ngadang yo. Tak gawe kemi to. Masa mami sih bengi. Nana pondok. Moha wato. Ki telu. Oke temen wis kira juga oke kondak. Kelemon sih mbah. Wis. Niki kulkas. Empet ke. Wis isone ya. Ya. Ya wis sek. Wis sih. Lengket. Oh makane kuwi. Bengi peteng ra ono apa-apa. Kaya wong ilang nang kene kejan. Apa disawati? Apa? Wes nang wes. Ya wes ngaso ya. Iya. Mama tak nunggoni simbang kok ndak ucul. Siap, Bos. Lawang ngarep tunggoni ya, aja nang jero kamar nang ngarepan ya. Nang sofa ya. Ki ono tamu soalé. Krungu. Aku udah minum obat teman-teman. Nah, Apa sih guyang-guyu? Aku berobat kak, udah disuntik pantatku ya. Udah ada dokter yang nanganin aku. Tapi sekarang tolong ora. bukan ranyolong, mbok kedenyong nek riko ojol bengi-bengi. Menujul. Riko ojol-ojol langsung polai beda. Ayo nang jero yo.
Napa golek-golek iki? Nyongke wedi nek riko ilang. Nane hilang. Nah, ilang ra kopen dadi wong ilang ngerti? Man hilang. Itu weh. Tuh guys, buat teman-teman Karetnya pernah nggak tinggal kayak aku di rumah sendiri guys? Tuh belakang sudah nggak ada rumah sama sekali yo. Dulu aku pernah cerita ke teman-teman ya. Aku pernah ngelihat hantu di situ, tuh di pohon bambu situ kan dulu banyak di situ. Aku pernah ngelihat hantu. Ya. Terus di sana itu ada pernah kejadian Pak Polisi meninggal dipacul kepalanya guys. Polone metu guys. Kalau buat teman-teman yang tinggal di rumahku penakut, pasti kalau ke belakang rumahku nggak berani. Saiki aku sekokan dosa guys. Jadi aku ngeliat demit ke wis angel. Biyen kayak cilik seumuran ke lah aku meripate weruan guys. Temenan saiki aku wis kokang dosa dadi angel paling kor kroso prinding tok. Medeni mbak. Tapi ya aku wis kulino nang omahku dhewe ya ora wedi temen-temen. Riko lagi ngopo mbok kok ngomong dewek? Riko kok ngomong dewek ngopo? ana apa? Kok ngomong-ngomongan dewek karo sapa? Omong karo demit. Ngomong karo demit. Heeh. Temenane. Heeh. Riko duwe kanca demit ya? Heeh. Oke ya. Nah, mbok samene ra wedi karo demit, guys. Mbok samene turu nang omah kosong wae wani. Tak akuin ya, mbok samene kekendeling luwi aku. Nek aku ki rada kecil ya. Misale saiki ana wong mati, aku kan ring kuburan. Kon nang kono ngono ki rada jire aku, guys. Walaupun berani, tapi nek mbok samene ora wedi. Soalnya aku cilike karo mbok sami juga diturukke nang kuburan ngerti tinggal ngelep. Aduh. Suka ada suara-suara aneh enggak, Mbak? Nek suara aneh, suara koyo misale koyo suara opo ngono ya sering teman-teman. Kalau orang yang pintar ngelihat itu memang di sini banyak. Wong sini tuh belakang itu katanya jalan dedemit ngono loh teman-teman. Karena nggak ada rumah lagi di sini. Hutan guys, hutan bambu. Aduh. Tapi ndak popo. Kayak ngeboke demit. Oh, men demitnya do mlebu. Nah, bakar menyan sekalian, Mbok. Menyannya dibakar. Oh, menyannya bakar men demitnya mlebu kabeh. Malah tiblak nih. Aduh, dupa yop dupa. Sisang minyak misik karo dupa merah guys. Mendom merek kabeh. Langsung tutup. Awas mbak ono sing nginjeng. Demite klambi biru hiburan. Kok do wedi yo, sabar. Ben ini teman-teman lah marahin guyu Mbak Samindol ki. Di pasar Pasuruan yo. Itu jemuran gak dimasukin, masih basah kak, sore baru nyuci. Tutup Mbak, iyo. Saya mah suka ketawa kalau lihat Simboge. Itu kok kadang ngeselin Mbak Sami. Tadi aku dikasih makan aja dibanting, dibuang. Jarene minta susu, dan dikasih bukannya diminum dibanting.
Kalau susu ndak mahal ya teman-teman. Sekarang susu Mbok Sami ini aku ganti susu yang bergizi. Saman mau tahu susu Mbok Sami nih guys. Udah nggak aku kasih SKM yo. Susunya ini tuh yo kayak bayi tuwek iki tak tukoke susu sing larang Mbok Sami ini 1.000. Tak nutup lawang. Biasanya kan aku kasih susu SKM yo darahnya kan naik terus emosional. Saya kita tuh kok susu sing no gula terus tak kei madu nek kurang manis. Ikuti Samin terus. Samin di kamar. Susu